Lah janjane kowe tak kandhani ya. Upama kowe ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau, Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijapi. Edan. Masa lho tenan. Mergo aku ya tresna karo Werkudara karo Janaka. Wah, padha-padha. Raja penglamar pancen ngono ayo padha dilamar bareng ayo. Wah. Aku wae terus. Ah iya. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang. Weh, lah niki iso dadi pepadang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang akeh kok dikopi kok. Mumet sirahku ora. Dan Patokol Bawur Sari tak pecah siramu. Nyo bejan. Sayang. Wih, siapa ini? Awake kok dicet ireng. Iki sapa? Patokol Bawur Sari. Prabu Kresna, Prabu Kresna. Janaka tak pek, Werkudara tak pek. Weh lah janjane kowe tak kandhani ya. Upama kowe ora seneng karo Werkudara karo Janaka kuwi janjane sadurunge kowe patihmu tok kongkon mau, Janaka karo Werkudara kuwi arep tak ijapi. Edan. Masa lho tenan. Mergo aku ya tresna karo Werkudara karo Janaka. Wah, padha-padha. Raja penglamar pancen ngono ayo padha dilamar bareng ayo. Dipol, aku tuluh ngono. Kang Semar aku tulung ngono. Kok ora Bundarawati malah melu-melu perkara iki. Pripun nek kaya ngeten iki? Nek kula nulungi napa labuhan kula ajeng manglalekke. Nggih. Sampeyan kewirangan lho diwadonke wong niku nek cara kula kaya didak sirahe. Sampeyan iku satriya jagan nganti keberbeken ngumandhangi Ndara Janaka, Ndara Werkudara kok ming ajeng diramar Ratu Petruk nika. Pun pripun? Aku luput. Kang Semar aku kleru. Yen Bagong isih urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Yen Bagong urip arep tak goleki nganti sak ketemune. Semar, aku tulung ngono. Aku tulung ngono. Prabu Patokol Bawur Sari. Piye, Prabu Kresna? Kira-kira kowe milih sapa? Janaka apa Werkudara? Aku terserah lah. Aku manut. Aku njaluk sing libidone dhuwur sapa iki? Janaka. Aku Janaka, kowe Werkudara, aku nek gedene semono keling ayahi. Repot-repot. Gagang Semar tulung ngono aku, Kakang. Janaka karo Werkudara kok malah wujud betor. Betor ngetor bathukmu iki apa? Sinuwun Ndara. Sinuwun Ndarawati kok malah melu-melu ya wis ben.
Aku mangkel kok karo Janaka Werkudara iki pendak-pendak tanpa petungan. Sak penake dhewe kok mentolo karo Bagong, aku rak ya ora trima to nek nganti mentolo karo Bagong. Wong Bagong iki ponokawanku. Nek nganti Bagong dikapak-kapakke iki cilik diloloro gedhe tekaning pati, aku sing ora trima. Gareng nendi? Teng mriko. Petro teng mriko. Kae kon ngajar ratu kae. Lambene kula ora panglik. Ya pancen le dandan ki lambene digawe ciyut. Nen ketok orang gobleh banget. Ning ora ya kelingan to. Bagong iki mesti mambu solar. Nggih. Lah wong saka kene breng-brengan ngono kok. Petro adimu jek urip. Wos, lataki tenan lah. Untuk sandangan saka ndi to, Wer? Jangan salah. Kok kamu memanggil aku Wer? Aku raja dari Batavia. Diwapure kaya ngene kaya aleman ngingu jenggot barang kok mingu wedhus sing iso mana. Aleman gong ora. Apa iki wani nganu bedhek karo aku? Wek saya sak asyare. Terus reng, terus. Wah. Aku wae terus. Ah iya. Bagong anu gareng nendi? Aduh. Cek ngimpi dadi manten aku sing mati gareng. Ah gareng mau ning ngisormu ya. Heeh, tak walik. Oh tak jeblos-jebloske aspal sakayange. Reng tangi reng, ada dadi ratu kok. Ndadak mati barang reng. Ya wis ora masalah. Bojone gareng rada lumayan lho, Truk. Ha iya. Dampine ngomah ya. Ya. Ah, linteng tenan ya. Rumasane anggere muni ana dulure mati kok bahagiane ora jamak-jamak. Ning arep do aneh-aneh ora. Bagong, nggih. Bagong, nggih. Sido arep ngepek aku. Sido ngedek. Wah, duel. Lenggor. Wah. Ajar. Lah kowe iki terus entuk-entuk amuh apa kowe kok dadi ratu barang? Weh, lah niki iso dadi pepadang tumraping negara Ngamarta. Gusti Ayu. Medal Gusti Ayu. Gong tak totok sirahmu. Nang akeh kok dikopi kok. Mumet sirahku ora. Lah iki Prameswari Ngamarta mlebu ning ngake dikopi kok wae. Nek mboten dikopi ora metu. Aduh ta, iya. Kandhane kok. Ameng kula ngeten kowe. Aja metu ora. Ayah keten kok. Nek mboten dingatenke ora metu. Iya. Ngerti aku nggih. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting Ndarawara Drupadi wis kondur teng negara. Napa menika?
Ngamarta. Terus kula ya wis iso mbalekke Dewi Wara Drupadi. Yai Ratu, inggih ngatur panuwun Koko Prabu, inggih sami-sami. Benyamrena nek tumindak nganggo petungan ora sakarepe dhewe. Nggih? Yo. Lemeng ya. Ayo gak wis. Nanti mbok rasa kesusu ta? Santai wae. Ya Bagong aku njaluk ngapura tiba sepadha-padha. Tak kira neng omahku tenan. Bareng ya sempat-sempate mlayu bali. Anggembok omahe. Bojoku tak pasung tak nang kamar. Aneh-aneh wae. Wis gunungan. Udus Depatih pun bubar Depatih.